Bakalan saka Gebyok. Ora apa ya? Piye? Iki ukur 20. Oh. Lah gegermu sak putih iki ndung ukur pira iki? Oh. Iya. Iki barang kotake ngene nek. Barang kotake iki kula ditata utawa diukir iku lek sak apike mengkene iki lho, Pak Anjes iki. Video terus. Ayo barang kotak mau lek iki ditata lek mengkene iku. Mewah, ya nanu penuh kesabaran. Piye Pak RW? Iki ku anu Dek. Kiyong iki Dek. Kiyong nang sawah ning klumpuk nang kene. Sanggar ukire Mbak Pirto iki. Lancar pokoknya, lancar.